wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Soromonyo. Ya. Pagi ini pemirsa, ape neng pasar guys, ndelok keadaan pasar nek bar subuh ki koyo piye yo iki soalnya poso-poso. Nek dhisik kae kan gak poso. Nek iki poso-poso. Lah sing pas bar sahur Vino ngene mang. Mae tak kok ide sidene pasar ora kan ngono pemirsa terus ngene. Bu sidene pasar ora. Duh, engko bar subuh. Pas subuh dia wes terus saya apa juga ngesak no pemirsa, udah tidak sih tuh. Mau sekolah, dan kau nih tidak koi, si tuh nih pasar pura mang mang gak sih dong, kau tidak mureng mureng percaya. Ini saya sejak lah, ayo. Dan kau pasar ada apa? Apa tuh kau wes dah, ayo delak delak kau, karo belanja. Ya guys, ya aku mbak main mbak Hani, anu apa persiapan budal mergawi. Ini jam 5 lebih. Enggak lebih. Ijo. Lebih kan enggak apa ya? Wes tak buka iki. Heeh. Sik petang pemirsa ya. Wes kita berangkat dulu neng pasar jalan kaki. Ke pasar. Mula pasare jo ya. Heh, kewek apa ngono tenang ketepes. Anu ki, baturi Mbak Endang ki yo, Mbak. Kan dibaturi ya? Kan jadwale ngangkatu meja. Ini jatah iso. Astagfirullahaladzim, saya duwe mung go opok lho, lho yo. Lah ya ndek iki anu. Aku udah gak rasa jajan iki. Rasa macam-macam. Mbak, wes ayo. Ayo. Kalau Wong iki sibuk golek dhuwit pemirsa. Heeh. Kok tak kei kolak engko? Wonge mau kasuran-kasuran. Wes tak kok tak terino mam. Heeh. Njem dhuwit. Dhuwit sapa le? Astagfirullahaladzim. Wes saya pemirsa. Wong dhuwit ndeke lho sing nggowo aku pemirsa. Lewane andem dhuwit. Ayo guys, ayo nang. Darona to, Mak. Golek telo, Ba. Ba Suyami ganti telo, Ba. Dang tuh gedang apa? Sing sekarep. Wis sampe ya. Mangga, Bu. Ya ora apa-apa. Heeh. Baik gak mangewu, Mbah? Wong iki bersaur bareng ora semangat pas tepir kok. Wis lepok lho Dek. Taune wis entek rong bak wis lan. Yo. Cilik 4000. Guys, iki lho dagangane Mbak Suryani delok iki. Telo ra duwe. Iki lah. Ya. Satu. Loro ya ora apa-apa. Mama. Nek milih sing apik kok bakule. Telo guys, beli telo. Bunder, bunder. Sekarang. Kita jaga sini. Iya sih. Ya, makasih ya Mbak. Ini jam malam sekarang. Eh? Mbak Dwi. Karek kue, Mak. Mila. Oh. Ning jero sik kono menjero sik ae kok. Inget sik wong enek ora? Wong ya? Wes. Ning kono ki kuwi lho diingeti enek ora. Bu, lho buke tak syuting lho pemirsa. Kene. Yes, masuk.
masuk pasar. Ya, tenang. Berapa? Mak. Toko kisek lo, Mak. Mbok Mae. Dalam lek. Dalam lek, Mar. Lek lek. Iya, menu wong ya? Oke. Ya aku dibilang kok nek buka. Cek kuwi tak iki lho. Apa, Mak? Larang kok, Mak? Oh, jangan. Heh? Kira anget iki. Anget dah loro. Cacane bu wes. Duh, biasane sok mangko. Bocah iki malah kumel. Oh, Pak itu. Wong ngono. Lah, karo bu ngalem ra karo lho. Kemang Vino pemelak wong wis turun nah gak situ. Kayak kuwi nek no diceluk kok e. Soklin liquid teh sak renteng. Wis. Matangane mosok ngene. Bapak dawa. Tak gelahe aja dawa-dawa. Ya wis. Aku. Penak dawa lah nek mangan. Oh, gak sak gelahe yo. Ndak kakan mangan dawa. Berapa, Mbah Mar? Iki koncone mae pemirsa lho. Cek wayu yo. Mutu rene mak. Ngore pira agak gitu lah. Nggih yo. Wes, mate rene ya mak. Lho, koncone mak e sak umuran, guys. Iya, ada anak sing ngene. Sabok kabeh. Lho kabeh. Rasi dhewe sing cilik ngene. Rasi gedhe. Rasi gedhe. Iki kira kebo. Enak apa ora? Nek gak enak gak didol. Ya wis aku kasih terasi iki 2000. Ya. Wes 2000 lip. Ya, nyambel, Mbak. Amit. Iya sasar apa-apa. Iki. Kok enak. Iya. Mak, 9.5 teh. Nggih. Piye? Lah iya, sing 500 sasar. Iya, sasar 500. Mbah Mar. Sasar iki bingung nek matane ape. Toko ning ndi nggone niki ning ngarep ana ya bingung aku nih. Nek kentong. Aku nek makan dikit. Bingung lah nyeto sing ndi. Yuk. Makasih, Le. Wes yo, tumbas tape. Tumbas tape yo. Tape kan. Lah iya kono, kono. Guys. Yo gojang ora. Yo iki. Dia nanti tak boleh. Tak boleh ana. Tak boleh teni. Nggih, Mbah. Eh, tape. Mak tape, Mak. Tape enak wong tuku. Engko. Nek bakule ra nek. Wek kok isuk men lek. Duduk, Mak. 5000. Iya, gang 1000. Ya Allah sayangku tek gak mbok kenekna aku wes ndek. Burung wayahe. Kenek sapa? Kenek Mbak Umi. Oh, Mbak Umi. Rasa tok wes rebo. Eh, duwe ora tak kekno kok. Duh. Mbok pek kowe ya? Ora le. Om gantek. Sok rebo kena nak aku. Kontek iki kon urung wayahe bodho wis entek lan yo tak. Astagfirullah. Tinggal dhisik. Lah ya ngono. Wah. Iya le nere. Baru lah lho lah neh wong e. Wong e ya. Yo ndek nane kae yo. Ndek wong ndek karek sitok iki. Mati. Yo ning RT karek sitok. Yo. Minggu karek sitok, sen wekku karek sitok. Lah sing dinane duduk ning RT langsung ning minggu iki ning wekku. Kadane ya. Numpuk lek iki kok nek ora tak simpen apa entek. Lah wes nek aku wak yo tok mano. Simpen ke ora lah yo tak kira ndek esuk nek pas bayar dhisik. Pas bayar dhisik. Entek aku sing kebobohan. Oh, Mbak Mas. Pinten iki? Heeh. Wong ngene nganu, lek nek ole. Anu lek. Ngene lek. Mbak, Mbak. Walae pinten, Dik? Iya. Sing ndi? Ya, Mbak. Sing cilik, Dik. Oh, tape dhewe. Rambut kepala kenapa, Nduk? Nggih, nggih silau. Sing ndi? 15.000. Sedas kolak. Oke, semae beli. Aku ya beli itu cuma 15 tok. De. Iki lho, De. Mau gak kadek rong? Empon. Sudah, guys.
Piro ngisi si tak balo? Balo 15 sama. 15.000 balo. Susuk 7.000 ya, Dil. Susuk 7.000. Susuk 3.000 malah kok. Jual kan kan 17.000. Wis ta. Biasa ngerki nyang-nyangan. Rek susuk e dhewe. Balik kan sok. Apa nanti? Jadi apa? Eh yo, lopo? Yo wis sekarep. Kok gulone aku duwe, itu kok belakang ora kecampuran. Apa ono seprapat apa? Yo, sekarep. Aku gula pasir aku. Makasih, Dek. Yo, iya sekarep. Mbak, lampune kon jupuk tarine jenengan lali aku. Nggih, satu. Nekane keloro poso. Oh, kelataan. Boten sesuai, Mbak, kok mang tuk waloh karo nggo golak. Yuk guys, beli kelopo. Mang korene? Yo wes. Beli dua aku. Ya, dua ya. Ya. 6.5 ciri wonge. Ciri wonge 6.5. Lulas iki. Iku ae jane. Yo Basri. Basri Yami. Oke, guys. Mbak brewah, Mbak. Jajan brewahe piro? Sake lu ngolong. Ada di sama ae gak tau roh. Gak tau roh. Sing cileke ya. Sake lu ae sake lu. Sing tuwek ndak milih. Ndak milih. Sake lu 8.000, Mak. Harum. Penak ki pokoke blewah ambek melon. Diambungi ae wong ya, Mbak ya. Buah penak. Apa apa loro ae? Jong ini lo jual kakak kok. Ora ngomong kok ngolak iki. Heeh, iki ape ngolak. Lah, iya mesti. Loro ame guys, gak pas. 8.000, Mak. Sok pil no. Inilah pas. Iya, Mbak. Oh, mas. Rame pokoknya. Iki sawu nek kene enak. Guys, wah ya ya mulih wis kuadeng mong budale peteng paling gani wis budal ta. Wis. Pasar ngenteni aku ya budal lah. Ya Allah, Dik. Ora apa-apa mandek mang. Dan kancane yo gak apa-apa gawene dadi lapak. Mak sek, Mak. Enak bae. Ngeri guys, ngeri. Sesuk ning pasar guys. Lho wingi. Ku nganu. Mas siji ae. Beli walah separuh. Padang kalau padang leren pemirsa kesel ini baru kalau buat ini udah bisa mulai apa-apa
neng pasar gudik petang puluh ibu hamblas. Kok popo, kok yo pemirsa sekali-kali kita baru karena Mbak As kadang dia, wah ala aku lo mesti mang. Borong telo, aku lo borong. Borong ki. Enak ri. Mangemu, kepe apa Mbak? Petesnya kayak cek. Apa nih? Oh, nek kene ora petis petisan yo. Wis ora nek petis. Lah yo wis kene nek petis ki wong. Sambel. Nek sambel. Bening-beningan wis betul aku mong. Wis ora ono, Mbah. Iku sego ngene kuwi lho. Oh, alah nek sahur tumbah sampai anak gak tahu, Mbah. Ora tahu. Aku iso lolah dhewe. Alah. Yo nek sore mesisan lek aku nek aku Mbah, aku yo ngono Mbah Rum. Jadi ini esok ini kok karek goreng tempe tak wes? Iya, goreng udok tempe karek wong. Tapi emang apa? Iki lo gak kolak kok. Kolak. Apa juga? Jalo kue kau nih omahku ya. Bener aku ya. Ngomong ngomong nih omah. Dap ye. Hahaha. Bersama ya. Biar. Gue tak lagi jago tuh lagu yuk. Iya, bang ini. Mau jadi pasang kuning malu lipok. Timbangannya kurang dijual yang putih ya. Tapi kaya tumbuh, tapi gue mateng. Jongko gak bisa ngiki sih air. Pemirsa, ampunnya harum iki loh. Wah, ya ampunnya. Emang walah ki 6.000 kis. 6.000. Emang pandanin jadi enggak nih mas. Dimas nek pandan mas. Bang kok. Kok aku tak beli alik mas. Iki emang telo 5.000. 2.10. Apa ini sabun mang? Aku gak mampuan. Iki mang tapene pe dikeki sing cilik-cilik. Ah, paringi setunggal mak. Emang ngono nak wis rasane nang kresek kene. 5.000 sak ngene. Iki sudah klopo mang. Tapi 5.000 iki yo. Nek gone mbak ngene kamu ya. Dawa plastik iki. Apa sing dhewe? Diombe apa ora? Mbok nang anu jejer-jejer iki mang 4.000. 4.000 guys, nggih mang ya 4.000. Kanggo engko gawe kolak. Sing iki ndak gede-gede ya, Dit. Sing iki. Engko dibagekno tanggo kuwi papakan kene ae pemirsa. Oh, iki makanan ringan. Oke, sah iki engko aku mbuk kongko. Iki mau anu pemirsa 15.000 iki. Engko anu isine kena pala dicin. 15.000 lah sing iki mang 6.000 pemirsa cilik. Untuk kabeh mah apa tak pelong mosore mbek tahu ketok enak. Enggak tak ngono ning tak cil ngono gak soalnya apa waktune iki engko jemahi. Aku nek sore wis dikandani Mbah Dame sesuk dikono mae wonge. Mbah ada-ada apa aku dhewe gak ada karunan kok ning kula wonge Jumat. Nah, makane iki engko tak ndungno kula tengen kene sik sekitar. Mbah sadine pira wis sak dadine ya pemirsa pokok sak dadine pira mau tengen kene. Nek dindungno takjil engko gak nyandak wektune soalnya Mak Dame sing ngkon mbah ada ya apa aku dhewe gak ero. Kok karo masak apa aku tak masak sik. Dadi nek masak nek rewang kok kono. Aku wis duwe masakan. Ora wae goreng apa ya telur apa gawe apa kok tempe sing mesti wis pemirsa kemang dadi ya keserane esuk-esuk bar subuh budal ning pasar golek iki bahan kanggo gawe kolak. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Jangan di share banyak-banyak di bawah. Iklane dino serungnya Josephi ben terus bayar. Kemang soalnya maknya tak syuting ae. Aku sing nyuting gak iso guys nek wong loro peteng diwet ora kena. Dadine yo maknya sing sering tak syuting gak apa-apa ya pemirsa. Yes, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hae hae. Ya, dadah.